kanca mundur. Aduh mati aku. Aduh, pecah kula paman. Diajar sencaki. Oh sencaki ana onten manahku. Aduh mati aku, aduh. Wah, remuk diajar Udawa. Aduh. Mundur. Arep maju perang wis. Colong Sri Kandi lepasi panah. Pas mudel kula. Mundur mawon urung nandang tatu. Mati aku. Iya. Iki bocah iki kena ngopo? Aduh, mati aku. Aduh, tabrakan. Karo sapa? Karo prajurit wong nganu wadon. Antem pres. Ngriko niba kok kula pencongi kok terus kempo. Antem-anteman kali kula dijegal ambruk terus diduaki dak mongko tiange gedhe. Aku terus dung. Dikapake wis aku lomongi. Ah niki rak genah mambu pete to niki. Ora karu-karuan. Celeng ya. Wong cilik ngono kok loso ya. Apa nika lho prajurit putri nika wong ming cilik losane ora jiam. Ngunduk kali kula niku teko-teko niku kula ditekek klekalke. Blusuke tungsu malam. Bar pun lempe niku tulu kabeh. Nika nggih kekeseleng kula nggih payah man. Monggo mawon man. Oh wis. Wanda murah kalah kok. Yuk. Prajurit pirang-pirang kok dadi padha mundur kabeh prajurit Sri Kandi bebayan. Bocah wis tinoklu aja tok pethuke becik mundur saka paprangan nyimpang dalan. Irem-irem kembang popong sari mulat kembang atrate bang rerayungan
lung malangkung rumambat pepulatan leresang kembang karang sungsang Jagat Bendoro kadangipun Kakang Dimas Setyaki kula nuwun wonten paring pangandika Kakang Bu. Wong Astina iki mau banjur padha mundur ora ana kang wani maju so mundure kok nyolowati temen ilang tak kedhepake Dimas. Dari estunipun kathah prajurit ingkang sami nandhang sirna margalayu ngantos ajur kuandhanipun tatkala tempuh bitutama ingkang sepisan. Mboten nemokaken prajurit ing Ngastina senajan to prajurit Wirata ugi wonten korban sawetawis. Wis jamak lumrahe muga-muga korban ing para kawula ingkang padha dhisik tumeka ing pati iku mau tansah bisa ngayomi marang para kadang-kadangku Pandhawa. Lan tansah pinaringan papan kang mulya marang Kang Murba dumadi awit nyata yen to gedhe lelabuhane marang negara kasinggihan. Kejaba sangka iku Dimas, para wadyabala sebagian dipasrahi tunggu ana ing pakuwon Glagati Nunu kene. Pun Kakang lawan Dimas, apa dene Kakang Udawa? Ayo padha tata-tata sowan ana ing randu watangan. Nyadong pangandikane Koko Prabu Bathara Kresna banjur Kang Mas Werkudara lan Kang Mas Janaka iki ana ngendi telonjonge apa isih mulya jati-jati teman mulya apa wis sirna margalayu supaya pun Kakang bisa mangerti kanthi terwaca mengkono yayi. Setyaki tinunung umbul gadanira yen kacandra risang wirangatu mandang Setyaki mandra atmaja yen mekaten kersanipun Kakang mbok mboten sanes namung kula dhiraken Kakang Udawa jumadung dawuh enggal dawuh marang Kakang Drwajaya supaya ngatur para wadyabala mbok menawa ana para gawe aja nganti kesuwen didhawuhi supaya enggal keplayu sowan ana randu watangan nggih ngestaken dawuh mangke kula piyambak badhe ngatur para wadyabala ingkang tinanggenah jagi wonten ing pakuwon Glagati Nunu.
Sritina ning pamyat busana maneka warna renggeng kencana rekna Prabandira layu kumiter Sinrang pandresing maruta serna mangyan kumlebeting tuwaja serusu brasta kayu kaprapal puspita anjraing bumi non mawur katiuping angin kukilaan nyara sirep jroning peperangan Duk Rikala Semana. Dewi Wara Sri Kandi tun Raden Setyaki saha para wadyabala. Ing Rikala Semana anilaraken ing paprangan arsa sowan wonten ing pakuwon Randu Watangan. Rajang tepasing wana diwasa geriting ancala pas weyodadi minggawukir sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger arga gugur. Sawusnya tumekeng puncang ukir surya wis katon gumiwang meh konjeming bantala. Sawunya surup surya datan kersa kandhek tumenga ing gagana mendung kang angendani. Kawontraning jagat peteng dedet leliuran soroting sasongko kang sejati suminar tinutuping mega malang remu-remu pepadang alon lumiatur Sang Kusuma Dewi sumiyut lakuning angin wonten ing akasa anempuh mendung kang sumilak kartika abyur wonten ngawang-awang soroting sasongko kang wis ketingal suminar kaya widodari ingkang sumedya angejawantah anyoroti pucahing gunung kang kinemulan ampak-ampak patut yen to minangka dadi wewangunaning jagat. Tumurun ing jurang cuwi lusuk wana perjaten tan ngitung pringgo baeng margi kacarian kang den ulati kang kinarya. Kejoting penggalih Sang Kusuma Dewi mung merga sangka Raden Werkudara lan Raden Janaka kang kendran tanpa taliwara dianggep yen to musna ana ing paprangan. Daya-daya tumekeng ing pakuwon Randu Watangan genti kang winarsita nenggih ing kinarya sinambeting carita inggih wonten salebeting kacintakan dumunung ana tengahing samudra mbel Raden Arya Werkudara lan Raden Janaka kang tatkala semana sesambat kaya sendaren katiuping angin kakrutuk dedamel Duk Rikala Semana upama katuna arang keranjang patune.
munduring para wadyabala kang ragi tebih sangka ing samudra mbel. Sirep tengahing samudra mbel mung kapiyarsa sambat Raden Arya Brata sinatun Raden Arjuna. Rikala semana wanci bangun gagat rahina.
kapiyarsa swaraning satu kang dumunung ana ing pradesan Pangaluping sono cekik kering ayam mono kokila kang samya macar wewan wonten ing panging Mandira kaya dene angurmati marang wijiling Sang Hyang Pratanggapati. Anang genti kang Winarsita kocapa ingeng nandhang Cintaka sirep sedaya para wadyabala kang angepung samudra mbel awit rikala semana nuju wanci bangun gagat rahina ingkang pinuju nandhang Cintaka Raden Arya Werkudara tuwin Raden Janaka yen to wayah rina kinepung para wadyabala tuwin para senopati katorong tumbak linepasan jemparing kaya dene meh arang keranjang tatune. Datan kendhat sumbar-sumbaring para wadyabala Kurawa yen pinuju wanci dalu senggang marang bebaya mung ambudidaya supaya bisa enggal mentas sangka ing wewengkoning kacintakan. Jumangkah alon-alon ana tenging samudra mbel senajan to bisa mingsut saka papan kacintakan tumapaing suku malah saya ketinggal lebet meh pas jangga kepaluhi Raden Arya Werkudara. Ingkang rayi Raden Janaka den panggul ing batos tansah minta pangayoman. Ingkang rayi Raden Janaka den panggul ing batos tansah minta pangayoman marang para pinisepuh datan kendhat nyuwun pangayoman marang Jawata. Sesambat angarwara yayasan Daren Katiuping Samirana ingkang samya darbi raos welas tresna marang Raden Werkudara tu Raden Janaka semingkir sangka ing pabarisan datan Wentala saha datan Tegel kepareng lucita indriya Raden Arya Bratasena
sang mokswendriya raga nglela gan mutipa anglera patra kang kumleyang katiyuping mandra pronan taka pranantaka apindha jatiniskara Aduh Dewa kula nyuwun pangayoman Kang Mas Werkudara lajeng kados pundi caranipun kula lan Kang Mas saged mentas saking ing bebaya mbel Wara Sembadra kowe ora mangerti marang tlonjongipun Kakang kurang bejane bakal pun Kakang tinggal sak lawas-lawase mung ingkang pinter nggonmu anggula wentah marang putra sing bisa nggonmu momong marang putramu muga-muga dadi bocah kang utama ambangun miturut marang piwulange rama lan ibune. Wah. Jlamprong aja ngeres-eres atiku. Yen pancen kowe sambat-sambat kaya mengkono tak jaluk aja nganti keprungu karo aku. Manungsa kowe ora ajeg ana kalane bungah, ana kalane susah. Yen bungah aja kebungan nampa kanugrahan nanging susah kaya mengkene sing mantep atimu percaya. Pati uripku ana ngersane Kang Murba dumadi. Mung sing manteng panuwunmu lan tak ewangi-wangi supaya aja nganti aku karo kowe tumeka pati kang tan kesipatan marang para kadangku tuwin para sesepuhku. Lajeng kados pundi Kang Mas iki gandeng kowe tak gendong kaya-kaya meh kelep. Awit saben-saben jumangkah saya jero kene tak panggul kene. Mumpung iki senggang karo Kurawa. Ing istokaken dawuh yen pancen jawata marengake kowe karo aku bisa tekan pinggir. Mentas sangka ing bebaya. Gambarake sepinaringan panjang umur. Rikala semana Raden Arya Sena jumangkah tan bisa gulawat awit tumapaking suku kang wis kacarita ora saya mumbul nanging malah saya ambles. Prandene Kang Rai Raden Janaka kapanggul masih kesasaban lendut den sunggi. Sangka tresnane marang Kadang daya bisa mentas sangka ing bebaya jumangkah alon-alon kanthi kapireng sambat-sambate Sang Arjuna
Senajan to senggang marang para Kurawa tansah kinepung swara dandang kang katon magali-gali. Tintring muka mracenan nirinang ling sang mukswendriya Garmet Raden Arya Sena manggul ingkang ngrayi Raden Janaka. Rikala semana Surya wis jumedhul. Sangka ing Bantala nyoroti marang telaga ingkang isimbel. Amurwani para wadya bala Kurawa kang wis angepung wakul baya mangap talaga mbel kang kena nyiksa marang Raden Werkudara Raden Janaka. Anenggih kang nitih dirodo kang aran Kyai Liman Desti Prabu Gartopati. Nalendra Geng Binathara Jagadéwa Bathara Dimas Wisraya wonten paring pangandika Koko Prabu. Werkudara nggone keblesek ana ing embel kok gremet-gremet bisa mlaku.
senajan to mung kari katon sirahe manggul Janaka. Aja nganti kelayatan. Malah dauno kabeh para wadyabala siaga gegaman seperti krutuk jemparing bocah prajurit lho. Aja nganti kelayatan iki Werkudara wis bisa lumaku. Banjur lepasno jemparing pusaka-pusaka. Wis angepung gelang para wadyabala siaga. Kang kinarya kumandoning para wadyabala kumlebet ing gendera. Gendera kaklebetaken udan panah ana ing tengahing segara Wel. Bapang sineng kang wali sandang wali kat godhek wok simbara jejeg. Wang malang wentis nyogangsir. Bocah prajurit lho. Wis ana kumando kumlebet gendera. Ateges awake dhewe wis diparingi sasmita yen kono supaya ngrutu gegaman, aja nganti kelayatan gaman-gaman dicawisake. Werkudara karo Janaka kudu pateni. Werkudara kuwi beteng negara Ngamarta ya kuwi tetunggule wong Pandhawa. Nek Werkudara kuwi aku jane rada mesakake, aku Janaka sing nak sengiti. Padha-padha wong lanang kok ngewak-ewake tenan beling. Angger wanita ayu dadi bojone wanita ayu dadi bojone aja meneh kok titamerca padha agi widodari widho kepengin karo Janaka. Aku iki golek siji kok angel kok ora jam. Wong cangkemmu mujur kok ngono kok oleh bojo. Ya anggap aku ki anak setan ngono apa piye? Suwiya-wiya. Aja nganti kelayatan dudani panah Werkudara karo Janaka sepenggal tumeka ing mati aran keranjang mongso urwe. Kanggeng lamun mati aja dadi dewa ratu.
sukma ilang kontrang kantringan paranon cating sukma dedencengan pindha ganggeng kulawan lumut manut ilining tirta lambak-lambak tumekeng samudra laya lebur katiuping mandra pejah ingkang rayi Kang Mas Werkudara uger sampun wanci rina mekaten Kurawa sampun ngepung tela gombel angrutuk dedamel tanpa wilangan ingkang tumanduk dumateng kula lan Kang Mas Werkudara Eyang Mas Wopati pejah ingkang wayah Koko Prabu kula trimadosi ingkang rayi Koko Prabu wis ora sasambat mati ya wis ngisini-sini prajurit kena gegaman sambat nek pancen kowe wedi kowe ndelu supa ngisor rambutku karben aja kena gegaman ben ngrutuk aku malah iso gaman ki dibruke kabeh ana ngarepan aku malah kena tanggo ancik-ancik mlaku rikala semono Raden Arya Bratasena kaya dene nampa pitulunganing dewa saben linepasan jemparing kabongkok kapidak minangka pancatan lumaku saben ana krutukaning jemparing den lumpuhaken kabongkok kapenyak minangka jumangkah saya dangu saya minggir Raden Lundoro kanggeng aja sira nangis tangis ana sukma ilang kang anglayang tinumpu ingkang amurba golek ana papaning swarga papaning swarga kang minulya
swara dandang kang katon magalik-galik kaya dene ngepung marang Raden Arya Bratasena. Krutukaning dedamel kang datan kendhat kaminangka sarana jumangkae Raden Werkudara. Pocapo kang ana tengahing pabarisan Prabu Gerdapati nitih Dwipangga Kyai Liman Desti. Prisa Raden Bratasena saya dangu saya minggir pangudaswan Riyata yae jagat dewa Bathara bocah prajurit aja nganti kataloban gegaman enggal di bongkok kerutukna Werkudara mengko yen minggir tak sabeti pedang tugel Kang Mas malah ayem gaman pirang-pirang kang tibake aku kena tanggo mlaku iki malah saya cetek kowe ndelika nang rambut apa siramu telusupno nang cangklak aku kene yen aja kena panah mengko nek tatu awakmu cilik nganti belang ndak cacat eman-eman bagusmu dadi elek sing gerangan iki Isuaken dawuh wis minggir Raden Bratasena Pocapo Prabu Gerdapati miyak para wadya bala ngliga pedhang ingkang estri manah bakal sinabetaken janggane Raden Arya Bratasena Noyanayo Baskara Titi Mangsa Astana Prabu Gerdapati kacandhak Raden Werkudara sesarengan kelalining Dwipangga ingkang sinendal jumungkel ana ing Talaga den pidak Werkudara kinarya lantaran mlumpat sangka ing kacintakan tumeka tepining Talaga Gerdapati tuwin titianurut sirna margalayu kurugambel Anong parat padaratan Raden Bratasena sangka bingah-bingahira saged mentas sangka mbel saengga ingkang rayi den arasi. Saking tresnanipun ingkang rayi Raden Arjuna. Kepareng Lucandriya jlamprong kula Kang Mas bojo Murasida Randha. Kowe karo aku isih pinaringan pangayuman karo dewa inggih. Gajahe Gerdapati kakangku lan Gerdapati mah kena tanggo ancik-ancik mentas. Iki gambarane wong sing ngunduh waing pakarti gawe dhewe nglakoni dhewe. Siaga tata-tata tak jangkae barisan Kura minggat kepidak gepeng.
Senaku mreget tambyuring lariku meleping tirta sumunduling wentis Werkudara mongkok atimu bisa mentas Kakang Wisraya. Ayo kerubutan mapan nonong padaratan. Ngendi kang mati dhisik mingkari ngendi kang leno. Sumurupa yen Gertopati kakangku sak gajahe mati tanggo ancik-ancik mentas. Wah, kendarat kula mudrani. Raden Arya Bratasena amarga den kepung para wadyabala nggenya Pancakara kanthi mundur tansah angalingi marang Kang rayipun Arjuna. Lena ing kapranyara Sang Wisraya kena den candhak Raden Aryasena. Kasabetaken wit watu kang kumlasa, watu pecah diadi 8. Kang sejatine watune kandele 2 kilan. Raden Wisraya kuwandane ajur dadi swalang-walang. Wus lingsir latri katekaping Brahmana mangsit mulat ing gagana sasangka madangi
renggenging pacrabaan elinga sabdane sang wiku Lamprung kula Kang Mas Kakang Gerdopati Kakang Wisraya wis tekaning pati kula nuwun inggih syukur bejo sewu ateges kula kaliyan Kang Mas sampun uwal saking bebaya yo mung carane lar bali kepiye awit dikepung wadya bala kang tanpa wilangan kaya mengkono Lutik Bima Sayogya sawara-wara ngumbul gadanira pitung gedhe nebak jajan ucup ludira netepono perang ilo-ilo Raden Arya Sena mulat marang para wadyabala kang persasat tepung gelang awit saking para prajurit kaya jaladri mungging daratan kepeksa Raden Arya Bratasena ngunduri peperangan nanging malah kesasar minggah ngerdi Setrapura Lamprung kula ngati-ati prajurit pirang-pirang mongko Kurawa lemu-lemu kaya ana sing nggo pedhang nglepasake jemparing kae mau sing nggo isake inggi wangune kae sing ngabani prajurit kae kae lajeng kados bunine kanca maji Werkudara Jaraka Pati ayo Sinengkang wale sandang walikat wale sandang walikat godhek wok simbar jojo wong malang wentes nyoga ngasil Janaka karo Werkudara do lunga wela dalah mongko miturut kabar sing jenenge Dian Werkudara karo Dian Janaka kuwi nunjeleng apa-apa mura jeleng aker apa sebabe kok dadi ngatasi satriya sing jenenge Dian Werkudara kok dadi malah Dian Mlayu aja ngani kelayatan gandeng dhewe keplayu nyekel gegaman dikrutuk gegaman wangune dhewe kesasar dalane munggah Gunung Setrapura kurang bejo mah mati pangan macan ya
tumrego tambyuring waring kumleping tirta sumunduling wentis mulatri sang amburnawa katon kumambang tengahing samudra Kang Mas kados pundi Kang Mas wah saya repot iki arep tak adepake semono akeh ora diadepake ngoyak awake dhewe mongko wis kesulak wengi meneh kados pundi wis mlayu iki awake dhewe nglakoni pisah karo sanak sedulur iki gunung endi aku bingung Kinarita rikala Raden Arya Sena Raden Janaka kepelajar saya dangu saya minggah ana puncahing gunung Setrapura sinerang para wadyabala cumlorting jemparing tumbak miwah pedang ingkang ambujung marang Raden Arya Bratasena senadyan kula nelusup wonten madyaning wana akeh satu galak satu mandi prandene satu sembawa paksaka singa ingkang mangerti marang sang andung tapa mlajar kabiyandhem